Mungcan menclokenan wit gadung hana prawan atine pingung ulan dengongak nyakat iru maning men padha apal karo ula. Ya iya. Gresing iki sampah ula karo anak sing urung. Ana ula-ulane cabe mur. Pencruk nang jembe. Ana prawan turunan bale mur. Ulan dengongak nyokot. Kang gerulane urung nembang kabeh nyung urung jujur. Ana ula-ula sancapit. Minclok ning wit klapa. Ana prawan turun nang klasa. Ulan dengok nyoko dada. Nyoko dada. Nyacokote kowe sangar temen ya. Ya. Banter. Kidule maning. Ana ula-ulane duel pas kok endinge pas menclok nawit apel ana prawan turune ngruwel ulan dengongak nyapa tutel pas lha iki bagianku lho sing cara dalane sing kenyik ya aduh apa-apa kok ujarku ku kepriwe wis rek aja melu-melu ikake wis ngumur lho ngene teng rumah tane nuwun sewun derek nepangaken sinten kagungan asma tepangaken nami kula Dila. Dila nggih dadi batire Mas Kenny ya. Tahu enggak Mas Kenny itu teman saya Mas Kenny dari Gombong itu ada namanya K-I-N-I Kenny Dila, ya kamu Dila ya. Dila. Oh Dila sama Kenny, ya itu pas itu. Kalau kenalan itu pas itu disambung. Itu pas. Om Kiki sing marahi tau. Kamu kalau cari jodoh itu cari yang namanya Kenny ya. Mas Kenny. Gue ya pernah juga ngaku Kenny kabeh. Nyong Kenny, nyong Kenny. Kok kan enggak jadi pengantin ditulis Dila dan Kenny. Eh gue. Ana ula-ulane saja luwuk. Kedawon. Ana ula sanca luwuk iki gue. Ana ula sanca luwuk. Iya terusna Dila. Menclok neng wit jeru. Ana prawan turun neng riko. Didoki yul melas yul. Ana prawan turun neng riko. Ulan dengung menclok neng. Nyokot basur. Ula kok nyokot batur apa? Basur. Nyokot batur. Basur. Batur. Basur. Oh Yuli sing mare nyokot batur. Ya. Nun sewu Mbak Dila, ampun dipun wastani kula mulang izin jadi mau gawe parikan niku sukon bulone kudu pas. Ula jali nyokot pipi, ula dumung nyokot irung, ula sancan nyokot dada, ula duel nyokot wutel, sancan lumuk nyokot apa? Kok basur? Hah? Gimana sih kamu?
Belum pernah dicokot ular ya? Nah, orang pernah. Tapi tahu ular enggak? Tahu enggak? Tahu sih uget-uget. Oh. Kamu pernahnya anu lihat ular apa dong? Wis. Ular apa ya? Yang kamu tahu ular apa? Yang tahu kamu? Ular bulu. Ular bulu. Ya ada bulunya. Oh, ada bulunya. Ular kok ada bulunya? Primen sih kowe. Ulasan. Ular sanca tahu enggak yang kembang-kembang? Tahu enggak? Ular bulu. Saya baru tahu ada ular bulu. Itu ulanya lamuk itu. Kok priwe sih gurune kuwi nyuli sih? Masa ular berbulu loh. Trismi gongna kowe. Wis ngapa lula wis. Ora butuh ora kowe bali siki. Butuh. Ana ula sanca luwuk. Mencelok kenang wijeruk. Ana preman turun ning ringkuk. Ulah ndengong-ngong nyokot batuk. Dening batuk. Kaya sing perek. Sing perek. Mertuane nun sewu, Bu. Apunten pisan-pisan Bu kula tek nyobi Bu kula niku selawase dadi togok dereng nate nyobi panjenengan iki mboten Bu senenge ulah napa pun kok nyengguyur bisa nerusna lah pokoke milih mawon Bu karemane jenengan apa ulah jali ngene Mbak Aung ulah napa niku mawon tolong Bu lah nggih menghibur mantune Bu nyengguyur bisa wis kaya kaya sih kepriyen maning sing dibayangaken ampun ulane Mbak Kakung iki Bu anu ulane iko sing cara badila sing uget-uget Bu nggih tapi tetep ngguyu lah wong di mek be ora ngguyu lah wong kelingane ulane Akung sing kaya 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 iya jelas lah ora wedi tak ranjam iku sapa jeneng aku.
Tenan kok iso nyembur kok malam. Pandito Durna sampun ngasta wujud kandhong wangsiat isinipun jim setan pergayangan peparinge Tari Durga rumaos kesesar para prajurit samya bubar tangkar kados lembing tamparing tembaling kaya bendung merang ketrajang banjir badak menjelaken wujudipun Drubiksa kang wujud denawa wonten dawuh menapa boto. Boto Pandhawa dina ata Gatiwisaya ngindraksa Sara Maruta
bawono margo samirono lan warayang Prabdogo glabris lan lagune jreng jrengan wonten menapa Bapak Durna kula menika klebet putranipun Wang Betari Durga wis saiki kowe manut jalan kabeh mau kanggo srana para kura bisa gawe kisruh praja ngamarta inggih kula kadhawan menapa sang Premban kae ana satriya jenengane Antarja panjingi dimen balik tinggal dimen ngamuke karo Werkudara nes pasendhawu oh amin Elo ing kahanan Rubikso ingkang saking para pasetran Gunung Pait maturungan wonten anggenipun Sang Antarja bali tinggal ngampuk punggung ora Tergantara gumrang sang gelap radit magenturan nakra suarane magantar kantar Romo babi Antarja meneleng mripate panjenengan wong tuwa tuwas wong tuwa kakin dino wong ora mikir Antarja supaya tandhing lan siswane Danyuwang Durna monggo sing luput sakjane menapa pendhu ing atase kedembutane lutung bingung kok dadi sira mati Antarja wae sing pantes wah bocah kebulisen kowe mak kowe sarujane saiki ora yen panjenengan boten nuhuni penyuwun kula tandinge boten Antarja kalian Prawan yo bolo saking siswane Danyuwang Durna ning panjenengan kok bocah pengajar Tresno kakakku wah ora wong dule kakakku sing padha ra eling Antarja anakku ora eling to sumbring perkara wis ketemu Dimas to sumbring perkara apa ayo aku ndarung pitutuhmu kabeh mau saka paripurnane gurumu go kontong kantong wasiat kang isine jim setan perkayangan kanggo srana anggir gudha marang menungsa sing atine dipupu Koko Prabu Baladewa ya dudu mawane dhewe Antarja anak ulanan ya dudu mawane dhewe wis aku srembugan karo Antasena supaya dirangkit wae dilarapake ana padukuan kalang gumenggeng pasrana karo Kakang Senggono wae yen pancen kaya mengkone semanut karo jliteng Kakang aku ra dituyu Pi Patir Antasena iya ya wireng piye cetane yen kadang Antarja kuwi ora ning Kurmadi usana pancen aku yang ngerti dudu mana dewe dirangkit baik kulup aja dipilih orang mengenis paripurna wakming manduro yo dirangkit beres wo aku njaluk pamit wo Mas Antasena wah es kesuwe waduh yai pun akan dirangkit Thank you.
Julno bong kakang, tak julno nek bisa eling, nek durung eling ora tak julke wis ben. Ayo aku njaluk tulung karo prajurit larapaken ana kareng gumeng. Aduh, aduh. Amanaryo manut mawon. Piye iki? Suwen rangkep kabeh. Aduh, kula caedan iki piye iki, Ger? Aku ora sarujuk. Yen pancen Anoman dadi Senopati, aku ora sarujuk ketembunate lutung. Meneng ora? Pak lutung bingung munyuk nyuk. Asli. Meneng solasi mengko lambemu. Wah tua-tua bengok-bengok. Wah cetane tetep ora trimo. Ora trimo rangket. Ya iki ora Budara. Piye dheweteng kakang? Wis ya iki kabeh padha dirangket. Gegancangan anak sini kelaman kan jate para pendua yo. Pun kakang tak prapting papan kok tak sekseni arep jebeder kok yo halintar maribasan ya iki. Setran gondo mayit wingukir pepidian yo kayangan dandang manore gawat liwat-liwat wingit kepati-pati sato moro sato mati jalmo moro jalmo melayu babasan migo mendung
ngungguli sanubring wono pasetran gono mayut kaget senyak kanan gereng pangsi kang lumayan ngungguli sanubring wono pasetran gono mayut tapi doro pindane kaya kukilo kenging bantring papanipun Bathari Durga biasang weng bermoni wanudya kang pemais raseksi kadhep sanipun kang putra murid nenggih kumara yaksa nalendring negari Sunyaruri alon diterenggaring kabaring lisan ben sukma mustikaning jagat raya dewaya bendara jagat pramudita yuga gunggir kumara yaksa inggih parenga ingkang putra saking Sunyaruri katuraken pangabekti Ibu Bathari. Ya ya ta tampa ya kula. Pangestunipun ibu we tampan ana. Kakapundi sing kula dadosaken jejimat. Pirang dina ninggalake negaramu? Sajane gayu apa kula? Kula menika braka mawon. Sawegya tresna kalian wanita titi sing widowati nenggih Dewi Wara Sembadra ya. Kinandi panglipur wuyung rarenggane prawan Sunti nginang tapi pinjung tormantasi mendakene yen dewasa bumi langit gonjang ganji waya wengi hutan krimis rawi subis kang tumitis mati saksi gunung gunung nangis wong sing tatrasan saking batasan wirja padalan suwung suwane uripku yen ora ana sliramu Rasa
Rianto. Sambel kemangi Pak Deska sarang Pak Chandra yoi dari Soibul Hajat spesial buat pengantin Sak Rindi. Nah ijolan Pak sambut Pak. Thank you.
mustikaning pandhita tama. Leganing tiasini ramtoyo amarto. Wanita di sing widowati menika para sembuh trunggih. Kula kasembadan kanthi bisa kasembadan wonten meguru karo Bendari Durga. Apa-apa mesti bisa keturutan yo bisa kelakon. Nanging yo iku yo ngger tunggu sawetara iku yo duweni murid sok wing saka lima kang bakal saning papan. Inggih kesaken dawuh ya. Rasane turno inggih lo ngaturaken pangabekti kantor paduka ingkang mikulo yaya tatompa nangis tuku tanpa nono turno kala tampi kula pundi kabundel dadosaken radaging kayuanan kapiyang dene takongkon supaya gawe kekisring raja ngamarta inggih sampun kasembadan nanging jim setan perikayangan ingin cacih pun kali mereka mboten wonten migunani pun orang migunani kepingin turno sampun mangkurungan wonten anggenipun Prabu Baladewa sampun mangkurungan wonten anggenipun Raden Antarja nanging jalma kekali kok lajeng dipun rangket kaya ana sing sesongko wayah nyolak dulu maras renangga ruming pori jakti ono sireman mantoyo sekaring kismo Dewa lan Antarja kang wis pancingan jim setan peparinge jeneng ulun iku dirangket kula inggih dirangket malah dipun laramaken wonten karang gumenggen kangginipun Semar lan Pendo menika saweg ngawontenaken sarasean wis ora dadi apa Durna iki ana jalaran meneh wonten margi sanes ngangge cara menapa yang benari aku nduweni murid anyar lho siswanipun paduka saking praja pundi saka negara Sunyaruri kang jejulo Prabu Kumara Yangsa nalendring Sunyaruri jejulo Prabu Kumara Yangsa agek tresna kalawan titi sing widowati tanono loro telu titi sing widowati ku rak para sembudra lah mumpung Janaka ya jenggar saka kasatriyan Werkudara ya jenggar saka kasatriyan Ponto Dewa lan kembar nakulos Dewa kabeh padha mapan ana karangku menggeng mestine kasatriyan Madukara ya suwung ora ana priyayi kakung saiki Durna aku njaluk tulung karo jeneng kita supaya muridku Prabu Kumara Yangsa bisa ketemu karo Wara Sembadra dimen tiba yang ana
negara Sunyoruri menawi kaya niku malah kebenaran. Mungkin menawi war sembadra dipun boyong kula Sri Kandine, kula Sri Kandine. Saking kengen taranggono kang semiwi waroto tanpa selo, waroto tanpa selo. Derek nepangaken kula Nalindra Sunyori jejuluk Prabu Kumara Yaksa. Eko panditeng Sukalima Pendhita Durna. Inggih yen ngaten kula kan panjenengan. Sebute Bapak Pendhita Durna ya ora berarti apa. Nek kula tresna kalian para Sembadra sarujuk. Nek ya iku mengko ijen para Sembadra diboyong ana negara Sunyori para Sri Kandine. Kanggo srana jodho dawuhku. Ibu, kampiye kula? Sampun wonten pandhita ingkang saged nedhaken wonten pundi durungipun para Sembadra. Ayo aja nganti kelayaten nderake karo Dandiwan Durna. Kula marani kasenengan kula. Pandito kangkang karya wangsit pindha kumbang, pindha kumbang pengajam pritama susui ngangin ngendi enggone. Jan nembe pinanggi ning raos kula kan pun jenengan kados dangu anggenipun sampun sesrawungan. Wis aja nganggep wong liya ya ngger Kumara Yaksa. Kowe ya nyecep ilmune Bathari Durga, aku ya nyecep ilmune Bathari Durga. Inggih, Sang Premban. Namung bentenipun kula menika dados Nalendra dereng kagungan garwa Prameswari. Lah nek selir sampun gadah. Kathah kula petung wonten songo selir kula Prameswari dereng. Lah pengidam-idammu Prameswari? Namung wanita titiseng widowati jebul saking dhepen yang pikulun Bathari Durga. Titiseng widowati menika para Sembadra. Monggo para Sembadra niku pun kagungan garwa. Wong Janaka beko dadi garwane Janaka ya mung ditinggali lunga terus. Sing jenenge Janaka kuwi garwane ora mung siji.
Pinten bobo? Wis pokoke akeh. Saben-saben ana pertapan ana wanita ayu, garwane Janaka durung ning kayangan. Widodari 40. Lah menika mumpung Janaka loncat saking kasatrian. Ayo bareng-bareng lumarep ana Madukara mengko ditareni. Para Sumbadra kang sliramu, sisri ku aku. Lah kok panjenengan pun sepuh teh sing gayuh kalian wanita. Apa wong tua ora kena seneng? Wong tua ora ketang gedetet gedetet gedetet. Iki ya ora masalah. Wong tua yo beda karo kowe bocah enom. Yen joget lancarne wong tua ki wis gedetet. Kemudian sing ngendang ya bisa pas kumpul. Kumpul. Angger wong tua dilarang seneng ora dadi. Monggo para Sri Kandhi menika tesin nom. Apa wong tua ora kena seneng karo wong nom wis sejal. Jane kena bae wis kudune wis. Malah justru wong wedon nom ngladeni wong tua. Wong tua ki saking kepenak kemulan-kemulanane, kepenak ora tau kaken penjaluk. Nah. Sing penting polah. Ayo. Bisa salah bawa dudut marang penggali wong tuwa, wong tuwa ki pral-prol kepengin aweh apa-apa. Wis. Inggih. Kula pitados kan panjenengan. Lah ini karo wong tuwa ki aja sia-sia ya. Mboten bapa. Ayo. Nang mengko nek ana pepalang, golek ing badhe tameng. Sinten dadi palang rawe-rawe rantas malang-malang putung. Nah, cocok. Gatot kaca kinon mapake ngarga suta kresna maning sakti nira pengen semunyu anggara cita ing ramarta negarane komplak wa prabu puntadewa rama werkudara paman pangeran arjuna paman kembar padha jengkar saka kasatriyan loko ana nalendra sabrang kejer ana yo tengene kasatriyan Madukara nyolo mati banget. No Madek, ayo Madek. Hey. Gantara gumrengseng
Bilau tatin magenturan angakras warane makantar kantar Pragoro wawalikan Wono satro menurung satipu ambani mengondisi ratu butuh ngendi dan kamu sopo prajikamu takuni durung cetong balik takun Kamalu meratemu honong dan genti takun minakun yo siswani benari tunggu nalin drosa negara sunyururi jejuluk prabu kumoro yakso nalin drosa nyururi jejuluk prabu kumoro yakso bener jenengmu sopo warum nanti jenengmu sopo kowe harap nanti ngaku disik dari koyong melaku nung darang rupak lumuh kedisian jenengan belakang baik mumpung madu korokwi mau ditinggal di ngeratin Arjuna setoran ngomong anak moro sembodro bakal tak boyong dadi garwo prameswari moro si kandi bakal diboyong dening bopo dan nyuang durno Bali. Loh, Bali piye? Orang Bali dangkamu puntir gulumu. Lah kowe apane Janaka? Apa ora mlek mripatmu jimting talingam satring pring gundane aku Prabu Anom Gatukaca. Mripat mojo kringjing mesti kowe ponakane paman Pangeran Arjuna. Singo, singo bejo. Sing bejo kowe aku. Nantang karo koyo mlebu bareng singo baru ngajur ku adawa. Pandu tinoto kati wisoyo ngin
Indraksa Sora Maruta Bawana Marga Samirana. Samirana lan Warahyang Panca Bayu. Kacarita Dasaraden Garwaca Satra trampil trincing terginas olah kridaning peperangan. Menapa malih Raden Garwaca sampun akhiring dewasa. Najan Garwaca tatkala katemben lahir menika nate merjaya Prabu Prajuna Patih Degya Kalasewu. Raden Garwaca dipun jenang dipun jebur wonten ing kawah candra dimuka. Pinaringan sandangan tiga caping Basunanda kotang truk sumo gambar wajoke carma. Dayaning caping Basunanda Patih Sang Garwaca dan tanpa